Le, ilangi pura lagi. Kayak kok repot men. Nah, tak gajek-gajek ke apa piye? Tak gajek-gajek ke le. Kele, Piye iki sing ndi? ora le, Ora. wong isok dhewe le. Waduh, ora ngene iki piye kok kebalik wae nak ra iso. Kebalik. Ya, awan-awan panas-panas. Ini kaya rano bolo Purawane. Yo ning ndi? Di mana teman-temanku? Dengerin kok sepi sekali, sepi sekali. Tak tebak-tebakan jane kok. Gak ono. Kai. Ngaco, ngaco. Piye, ada apa? Lagi kene jagung-jagung be aku. Tak bedheki lagi kene. Iya apa iso nanah waya poso barang ngene iso bedek-bedekan barang. Ya wis tak lagi kene lah. Piye iki wis linggih bedek ya apa ayo bedek-bedekan tak jawab pokoknya tak jawab panawan panas-panas ngalor ngidul tak bedeki saiki kowe kok iso jawab bedekanku wis nggo tak upahi es degan nggo nak buka oh bejo-bejo saiki jawab apa Ayo, jawab apa saiki titik karo ndok ki dhisik ndi bebas. ndok karo pitik dhisik ndi jawab apa nek iso mengko tak upahi es degan ojo oke ya wis pokoke kudune mbok jawab nek ora mbok jawab ya ora entuk es degan pertanyaan ngono kok takokke aku to Tan Sultan wis pertanyaane catekan takokke ning aku pertanyaanmu piye mau piye titik embek ndok dhisik ndi titik embek ndok dhisik ndi yo tetep dhisik pitik wong kowe ngomongmu dhisik titik karo ndok tetep dhisik pitik to Tan Sultan piye jawab aku bener apa salah duh iya ya aku mau ini pitik embekan ndok dhisik ndi ya tetep dhisik pitik ya waduh nopo ke es degan kowe iki bejo aduh padahal aku waktu iki lagi gak duwe duit piye jo sak pemone tahun ngarep tak ngono ke es degan piye ora apa-apa yo